jujur lo ya. Yo kok tau aku ora jujur karo kowe. Kowe wingi boncengin sapa? Kapan? Ini sore kan lo. Oh, alah, kayak Sari, koncoku SMA. Selingkuhanmu ta? Oh, ora yo. Iki ceritane ngene lho. Kan wingi kan yang pasar dene ya toh. Nah, kesoren mulie ora nang angkutan. Aku pas lewat toh. Yo jak bareng. Ngono. Oh, ngono ta. Tak kira selingkuhanmu. Yo ora. Yo ku tega ning kowe aku sayang kowe. Ya wes sekarang aja selingkuh. Ora. Nek lunga bicara iki kudune ngomong dhisik, aja lunga langsung ngono kuwi. Siap, Bos. Oh iya, Dek. Engko bengi wong tuane Sari iki lunga lho. Lah aku kan ngancani. Lumayan kan iso nyeruput. Piye Orang-orang nyeruput kopi kan, nyeruput kopi. Kopi kan, nyeruput kopi.